Nek kontranan yo ora wani aku. Iya. Ora tegel ya. Nek rada gedhe sithik mono. Kok sik tak ngrungokke iki apa nggih? Kepiye? Apa kowe? Balenono aku ora krungu. Balenono. Ya. Pagi juga sayang. Kepiye to kok sayang iki? Hah? Kepiye to kok sayang iki? Apa ora ora oleh ya wis. Ya wis lujeng njang cuk ngono wae. Wes metu karba. Alhamdulillah. Derek mangayu bagyo. Mangayu bagyo apa ya iki BTW. Alhamdulillah dalu punika adicara berjarang kuda. Orang dicet tatruk gak aku. Kuda lumping. Berjalan dengan lancar. Wah iya. Awake dhewe sowan ning lo gandeng playen kene iki. Ya, wigatine wayangan, Ruk. Oh iya. Tarunge klanake iki lho. Iki acarane roadshow bersama Tolak Linu. Oh iya. Karo Indosiar, ora ngono. Heeh. Luar biasa, luar biasa. Wah, panggunge rejing ya. Wah, Bagong anggere weruh ngene iki seneng. Lah ngopo? Ae wis, akara titisan kethek tau kae. Wo. Ah wis menek-menek kae karepe golek kambil. Wo. Kaya beruk wae golek kambil. Ae. Ae dhisik jaman cilikane karo bapak mengkon golek kambil kok. Oh. Ha iya to, Le. Heeh. Matur sembah nuwun. Kae ana iklane ning ngono. Weh, Mbak Elisa tangi turu kae. Wo, kagek wayangan. Wo ya. Tolak Linu badan segar semua lancar. Wo ya. Piye kowe ngarang aku tak sinau. Arep sinau iklan kene. Yo, aku iki tak anu wae wis suwe ora metu aku iki Bagong jambon iki ora metu wae. Opo? Lah ngapa yo keri ning kotake Pak Totro. Oh iya. Ora masalah kok ya Le. Aku nginep ning Amur Wayang-wayang Prada liyane. Wah, bagus-bagus ning. Oh, heeh.
Mbok nek sandang aku seneng ngomah kae, ayo kae melu terus kae. Sandang aku sing lurik kae, ayo kae tak gowo terus. Iya. Andani yo, iya. Alhamdulillah, piye kabar? Alhamdulillah ape. Iki acarane opo iki? Iki roadshow. Gebyar panggung wayang kulit bersama Tolak Linu. Tolak Linu. Iya. Seko Indosiar. Wah, Indosiar. Ya. Iki TV wis kondang nang to? Ya. Dalang-dalang dhisik ya. Mesti malang melintang nang channel TV iki, ora ngono. Iki aku mau ya wis ngombe apa kuwi jenenge Tolak Linu iki. Iya. Iki boyokku ku rasa pegel-pegel mau tak ombeni iki njur ilang. Apane? Boyoke. Ya ora boyoke pegele iki lho ilang to. Oh. Alhamdulillah jan manjur tenan, Tru. Wah iya. Kan arep ndelok iklane ning nggon TV. Wah iya aku ya wis weruh. Aku ket mau ngenteni gara-gara ki nyenuk ning ngono kuwi. Wah. Ning anu arung gambang aku kuwi. Wah, padhake ora. Aku dumeh kaya ngene iki aku pinter nek kon gambang. Oh iya. Piye? Wala mulo kuwi ngan sangko kewer-kewer. Ora ngono kuwi to. Aku dipeseni aji wedok kon gawake jarik malah lali ora kelalen ora. Ya kowe iki ora manah kok wong. Ya wis nganti muring-muring kok ning transit ora. Aku ya gur misuh-misuh kae wae nah, gawe aku to. Sapa to sing ora ngerti semplok iki kondange misuhan. Ha iya iki. Lah iya kok ya. Heeh. Pokoke arep golek ya mahku wis takono kae njunge kae mlebu rono to. Iya. Kok bolok ngiri engko ning perempatan. Ya. Engko takon mau dalemipun ki geter. Pundi nggih ngono wis pirsa kabeh. Wo. Nah aku kondang wae geter e. Wo. Iya ya. Heeh, bedane nasib. Wo. Napa geter ki le mlampah ki ya wajar-wajar wae. Apa? Nek aku orang ngeseng ngono kuwi gak. Iki ya menggo gegojekan, nggo guyon. Oh iya. Mbangane ora ngapa-ngapa. Iya to le. Piye mau? Apa slogane Tolak Linu? Badan segar semuanya lancar. Apa kuwi? Badan lancar, badan segar. Badan segar semuanya lancar. Lancar semuanya kebalik, eh? Kebalik semuanya lancar. Neng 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 nong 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 neng tunjung urung nembang apa-apa kok wis arep tunjung. Aku seneng nek wis ngono kuwi. Iya. Engko ya lali. Wayahe anu e nompok gaji. Wo. Mergane nek wis gara-gara mrono itu to. Heh. Carane wong mulih saka Jakarta ki omahe jeruk legi ki bise wis tekan Karang Mojo. Wo. Wis ora adoh. Iya. Wes iki arep nembang apa iki? Manut kaya le. Sing klasik-klasik kena. Heeh. Bawa petis manis. Wah ya. Ini ana pamundutan ya urung gak pinangani. Wah ya. Monggo dak dadi utang. Heeh, dak ora prayoga kedadeane. Wah ya. Sapa sing keparang anu? Ya Bu Tarni lah. Ya. Saka sing kena dhewe. Wah ya. Kene ngendi to? Kidul. Nek tokku ngarani ane. Ora buka kompas ana. Aku ora percaya lor kidul iso njebak kok lha iya. Heeh. Oh bener kono kidul kok Reng. Oh iya. Kono kidul terus kono etan. Ya. Kono lor. Ya. Kono ngisor. Ya. Kono kulon. Ya. Gur gari. Ya gur nek wis ngisor wis sebut ya gur gari kono tok. Alah mbok iya. Kono tok tak totok sisan kowe. Ana tok kok nganggo sikil aja. Ngawur aku kowe. Ya. Monggo petis manis Bu Tarni. Oh ya. Petis manis. Kapi karepe
Nyamleng to, Reng? Nyamleng. Orang nek iso-iso ngene iki klasikan, Boya. Iki engko Senin, Boya, siap sekolah iki insyaallah, Boya. Nek ora anuane, apa anuane apa namo ora. Nek ora gabut, Boya. Aku sekolah kok minggap ora, ya sekolah iki ngudi ilmu. Sekolah iki utama nomor 1, Boya. Ya mega, weh kuwi nomor 1 yo Andre. Iya. Ayo sekolah 1 kuwi yo 1, Boya. Majang yo nomor 1, Boya, siap. Ya ya nek mut wae kan. Lah iya iya. Heeh. Engko Bu karene dilanjut. Ya. Jiku kok mau cekrak cekrik gue, mbok menawa nogulgut, ya mbok menawa, iya. Iki lho, iki kuku abing lah, iya. Kaya dikitek neng kok neng seru, iya. Wih jenenge getih kaya lah, iya. Iki sesu nampes mateng gak ireng, piye bol? Iki sok ngawur lah, bojong ngemut liane. Ayo karo nuding kono. Adakah aku ndak paham mana iya aku ki iya tak iki tak selempetne ning kuping ngene iya cara-carane ki iklan Boya brand ambassador Boya brand ambassadore Mbak Elisa kok aku ya tak melu kata-kata ra dianggep nek oh iya ngono ra masalah iya apa neh le iki gandeng ora ana pemundutan iya iki gak seneng-seneng wae Boya ning aja dangdut ora aku ora wong ora seneng dangdut aku seneng-seneng wae ya aku ya seneng ning nek gara-gara ngene iki ora sak trepe Boya nek limbuhan mau aku absen ngarep dhewe lho Boya apa ya angger sing nyanyi iki Mbak Saras oh idola iya angger apa cangike muni ayo Mbak Saras jumeneng panjake mburi iki hus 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 sing ngono karepe ya semune ora anu ya menangis piye kaya iya siapa sing kenanu iki arep apa ya aku wis ora nyetel iki ya apa ta langgam kaporit oh ki sing ripta mbah swargi iki Haji Mantep Sudarsono iya iki favoritku apa angenteni iya siapa sing arep gawa ya Dik Mekala ya iki apa jenenge Siti Mewah? Oh iya. Ya nek kono krasa ane lho. Oh iya. Ayo nek ora krasa kon ngrasak-ngrasake. Ha iya. Ayo kudu ngono kuwi. Lah iya ati ro ati iki. Iya. Ngendane. Ayo sing bener ngono kuwi lho, Pul. Iya. Mama. Ayo dimegang atuh ora sah di sepati. Anu mendu leren peregangan Boya ndak do varises kabeh drijine Boya mana ki pendemu unik-unik lah ngapa pembalung ki unik-unik ya pembalung ki utamane pendemu kuwi ya kuwi tangane gede sisih oh terus jempole ora mergane sing tengene nggo nabuh ngene-ngene ya gak terus drijine apa jempolnya sik kiwa ki abuh ya mergo nggo mateti kuwi lha iya nek pemeking pemeking apane sing abuh mbuh nek pemeking apane sing abuh ora roh aku lha iya nggih wilujeng enjang Mas Dah ha wilujeng enjang kok sik tak ngrungokke iki apa nggih kepiye kepiye apa kowe? Balen ana aku ra krungu. Balen ana. Sapa sik kon beleni? Amakmu lho. Nggih, Wilujeng Enjang. Sapa? Mas Dah. Oh iya. Pagi juga sayang. Kepiye ta kok sayang ki? Hah?
kepiye to kok sayang iki? Apa ora ora oleh ya wis, ya wis lujeng njang cuk ngono wae. Ora ngawur rogong aku gah iki masuk TV, masuk TV ya masuk. Aku kok ndelok sik wis kulino masuk TV. Ngopo ngriki kabel wo. Awis tikus kaya lah ya TV-TV bekas sak lebone krikite kabele wo ya. Ya, arep nembang anu ngenteni. Heeh, ngenteni requestku. Wo ya. Aku wis kangen ora suwe ra tau metu aku. Wo ya. Mengiki arep metu angenteni ne. Wo ya. Oa au ya mbaung kowe. Mbok dicepaki wedhus men sesep getike. Wo ya. Ngawur ta. Din anu di bawah ni tak tunggu seliramu Rabu tak tunggu seliramu Rabu cara anu to reng apa cara TikTok oh iki ora rawuh ning raur men candu kan iya no kamu nanya ngono kae awe iki kok koyo ngono digawa kok biar tercandu-candu ya jangan lupa join live ya biar 50.000 kamu bertanya-tanya nah iya nana jambe kapan ewan apa? Oh iya aku anu ya kenapa? Kamu nanya kamu bertanya-tanya iya lanjut baik tangis kangku pak gong iki buru-buru lah ngapa? Kuwi treke gamelan wis nang kono kuwi. Lah diusungi kae santai wae to nanti kaya wong ki ora selono apa biye wong kok seneng ana. Ya. Dadong. Kuwi iki gairahku pengen joget iki. Ha. Kangen dek jaman gabung teman holik. Oh. Kowe aku dhisik korwil kowe padake ora kapane mon. Iya. Wah iya. Mon seliramu. Sapa? Kak aku nanya. Aku bertanya-tanya sapa. Lah arep tak ngonoke lho. Lah wis tak dhisiki aku nanya. Sapa are? Sapa ya Pak Roni ya? Oh iya. Suwe ra ning sanggar e. Walah, kowe iki bareng wis iku sok lali karo karo kacang lupa kulit ngono kuwi ra kena. Ya ora ngono mong Pak Roni iki wong sibuk kok. Piantun sibuk ngono lho. Lah ya kowe bar saka Jakarta. Biasa. Awake dhewe sok ya bar awake dhewe tanggal 2 ya ning Jakarta. Genah apa? Genah. Nyapa? Hah? Nyapa? Nang kono. Kamu nanya. Nang kono. Napa? Bajigur kowe nang kono. Numpak pesawat sih ya terus ya rapi-rapi ya ngene wajah lendeng kayak pegangan wajah Roni RPR beco jadi pasar mengseliramu man kaya Bunda Mimin kan lho seliramu sok ra yo tekan bedane lenang swara lenang karo swara wedok wae ya ah
Ya Allah, ya Rabbi, bareng ngokon baik-baik. Aku sehari ini satu men, aku nak tahu kau ni pegal. Jadi nak misalnya kegiatan apa, aku tak kongkon, aku rasa kongkon, aku mangkat dewi aku. Anggur bus, apa ni adem mana kau? Ya. Mas Kliman, Gong saya. Non dengan Mas Kliman, non. Tereng tesih sak kebet. Oh iya. Yo, lamatnya. Oh tu. Aku ngenteni takamu. Aku bertanya-tanya kok. Pete. Mula kok untune kuning. Penerusnya Mas Kimpo lah. Jenis sunat tak loh yang nunggu. Tapi ye. Wah rapi ya piye? Aku yang mengamang. Je, kalau yang buat nesunan nak? Eh, apa wang matakanmu bodoh aku ya? Aku nesunan gue yang nesunan. PD. PD apa? Nyata nengono kan? Ya undak. Ayo ayo an teman-teman gue yo. Yo. Pani we. Pani. Eh orang sih. Iya. Ye sampun kata. Aku harap elak-elak ini lagi rasa gelut pada gue. Nah isamu ngapa? Isa aku ngongkon uang kayak antem ono ngono. Kok seneng aneh. Weh ora. Ora semplok. Ora mau bar tak nganu ki njer dijipokke kok. Apa iya? Heeh. Oh ya, syukur binage sewu. Napa, Mas? Ya kurang ngati-ati wae kok.
Jadi matur suwun sampun. Apa wis rampung kowe iki? Kok ngawur sing akon rampung iki sapa? Kula. Wong aku urung marem kok. Lah terus pripun? Mindu. Sesuk iki sekolah. Harus kae linggu wis ra masalah. Iya. Nggih, niki sampun? Hah? Sampun. Lah rumang samu wis borong. Apane ta ya lagune lak ya wis ta. Lah iso ngono lho, lah wis borong. Apa ngereneng? Nyapa ya? Apa ngereneng? Yo nganggo antrok. Ora ngawur gonggah aku. Ora aku yo meng ngomong tok. Oh iya. Nek kontranan yo ora wani aku. Iya. Ora tegel e. Ya. Nek rada gedhe sithik mono. Soyole ngawur ta kowe iki. Senengane kok ora iso. Apa nek iki ya iki? Iki gara-gara rong lagu wae. Yo. Apa-apa le? Apa-apa le? Apa to kae cebrot kae ngono. Iya senengane kok. Heeh. Arep apa neh iki le? Aku manut ae wis. Ya, kersane ibu. Siapa ya? Ibu Woro Sutarni. Ya. Aku arep ngrungokke Tiara ngono. Ngopo kowe anger nglucu digeguyu senengmu ra sebaene. Awah. Ora jane lah. Aku bingung arep lho. Ayo apa sak karepmu. Iki arep anu e. Iki jam pira ta aturne? Oh jam tengah telu ya padahal ya. Oh iya sesuai apa awis gak aja weh tunjung baik nah tanggap ini yang gendek ini. Oh iya candra nekat dia apa arah di candra barangnya candra nekat dia uler apa jenis ini aku narap rampung ini tak suai ke tak alon-alon ke kak wah aja. Oh, suwe-suwe. Apa? Nek ora suwe ora kena dienggo. Oh iya. Apa klambi lho nek ora bolong iki kan suwe. Oh iya. Aja. Apa le aman? Diiringi sing angel-angel. Oh iya. Main kanca-kanca do rada mikir. Oh iya. Apa le? Tunjung bang trate. Oh.